guys, sebelum menonton video ini jangan lupa subscribe channel Pasker Sakra Madura dan jangan lupa like, comment, and share. Jangan lupa ucapkan salam bersama. Jinso. Kenal no tulur iki komunitas. Solidaritas iku semboyanku, tulung agung iku asalku, namine kasah iku komunitasku. Namun kasah sing nomor satu, samber nyowo iku seduluranku, IKSPI iku perguruanku, Indonesia iku negoroku. Ojo maya yendra kelem digasa, ojo nyenggol yendra kelem disenggol, IKSPI bakal tak pelani, wani mati demi IKSPI. Garda depan iku tujuanku, bakal tak gasa sing ngalangi dalanku. Sing utama ngelindungi dulurku, teko kewan sing jenenge asu. Ojo maya yendra kelem digasa, ojo nyenggol yendra kelem disenggol, IKSPI bakal tak belani.